Oke cah, iki aku arep niliki kandang. Lagi buka lawang wis ono hal sing mengejutkan. Ning jogan wis lambah-lambah banyu. Loh, iki banyu saka ngendi? Oh, jebul gendengku do trocoh. Oh, barang ya wis tuwa, wis suwe durung ditandani meneh. Iki barudan wedhusku do pantai kempor, do arep njaluk pakan. Yo nek biasane lek ku makan iki jane kok esuk karo sore. Gandeng iki mau yo udan. Yang tak nginguk-nginguk kandang jebule pating bengok iki jebul do ngeleh. Suket iki sengaja tak pecok-pecok ngene iki ben cah ben apa ben ra diguangi. Nek ra dipecoki cilik-cilik ngene iki engko mesti do diguangi. Engko malah gur digereti tok, malah gur dadi lemek. Tiwas kesel sing ngarit ora dipangan malah gur didak-idak. Lah sak banjure makan wedhus iki aku ya ning mburi kandang arep niliki wit apokat. Wit apokat kok pirang-pirang tahun ra tau kembang ya ora tau. Iki jan wit piye? Nek jan iki tandurane apa-apa iki eneng iki ya. Iki wit gedang barang iki enek pirang-pirang nanduri bapak kuwi. Gedang pohong, gedang awoh ning apokat ora tau awoh. Pohong barang iki ya awoh. Pohong iki ya nek awoh iki sak kempol-kempol kae lho, gede-gede ngono kae. Ya wis lah iki mbangane ngopo golek kegiatan iki. Arep meceli kayu-kayu ngene mbangane ting cerangkah ora karuan. Ya ora ben ketok rapi ngono lho.